Bintang tamune wis rawuh urung per. Sampun. Oh iya. Mau di nampa dawuh aku. Piye? Nek penjane Mbak Lintang Kairo le jumeneng spote aja dipleroki. Oh iya. Ya bener njaluk aja dipleroki iki bener. Apa? Mergane sindane awake dhewe iki nek ana sindan sing rada luwih ayu sithik ngono kuwi terus do plirak-plirik. Mula ya tembange cocok. Oh iya. Iya. Kuwi ngapa kuwi? Kuwi gulumu bocor apa piye kok tak sebal tisu iki? Sakake. Mula to disudole merokok iki ndak gulune bolong. Iya kaya nggon gambar kae lho. Ki wong kowe engko iso dadi kaya ngene iki lho. Iya. Terus. Iya. Ya diaturi jumeneng. Iya. Asmaja. Lagune apa, Pak? Aja dipleroki. Oh iya. Matur nuwun. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Dalang. Sugeng Dalu Mbak Lintang. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat Mas Dalang. Aku ketemu karo jenengan ki wis ping 3 iki ya, Nduk. Iya. Nggih, alhamdulillah yang pertama dipertemukan di mana? Niko di Jakarta, di Bekasi. Sik. Kae anu Mbak, antarane ning nggone Pak Haji Saidi karo sing ning Bekasi aku lali. Loh, kok saged? Berarti ya 2 kali itu. Iya. Sama yang ketiga yang ini ya Mas Dalang. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Dalu menika saged sowan Nggih. di PT Jatinom. Jatinom Indah. Heeh. Alhamdulillah nggih Mas Dalang. Nggih, Mbak. Apa? Lah pripun lho kok Sampean- ngobrol kok disambi rokok. Lho, wong jagongan ki penake jan karo udut. Wah. Nek jagongan karo diudut ya angel ya arep omongan piye. Oh iya. Napa nih Mas Dalang? Udute iki lho ya karo diudut to ya. Ah, Iya. nggih. Wis karo adine iki biasa wae ta. Nggih. Kita itu KCE berapa tahun ya Mas? Tuwa sampean, Mbak. Loh, masa toh Mas mboten Oh, sampean tuan jenengan? sampean ra arep dadi Mbak Yuku to? Loh, Gunung Kidul Bantul cerak. ah ya ampun. Berarti jenengan nggih mireng? Hah?
ndelok aku nyatake langsung kok ya aku. Iya. Kuwi dadi apa? Live. Iya. Matur nuwun ki sowan ngersane anu Mbak, panjenengane Pak Sigit sakulawarga. Nggih, alhamdulillah. Ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat lan para tamu undangan khususipun kagem Bapak Sigit sekeluarga nggih. Ingkang pundi nggih Bapak Sigit nyuwun sewu. Loh yang masih muda? Oh masih muda Bapak Sigit nggih? Masya Allah, piantunipun bagus. Sugeng dalu Bapak Sigit. Sugeng dalu. Niki wau kula nggih dereng saliman, kula boleh salim? Boleh nggih? Boleh nggih, kula tak turun. Lewat pundi nggih, Mas? Ha niku tanggane kono Lewat Mbak. tengah saged? Bisa. Aja. Oh, Bahaya bukan nek lewat ngliwati sini. yoga, bahaya. Ah nggih. Pak Sigit bisa nyanyi napa mboten nggih Pak Sigit nggih? Sugeng dalu Pak Sigit. Nun sewu nggih. Sugeng dalu boleh salim nggih? Oh gini nggih, sugeng dalu Bapak. Oh nggih, sugeng dalu Bapak Mas ya. Bapak, nun sewu nggih pareng salim nggih Bapak nggih. Bapak sugeng dalu. Nggih, Ibu. Nggih, niki sekeluarga semua nggih Bapak Ibu nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu yang di belakang nun sewu nggih. Mas, Pak, ngapunten lho sampai keliru nyelok Mas ya Allah. Sugeng dalu Pak Sigit niki Bapak bisa nyanyi. Wah, Bisa enaknya dipanggil Bapak atau Emas atau sayang. Hah? Gimana? Tapi sebelumnya Pak Sigit masih single, sudah punya single atau sudah punya pasangan mungkin? Gimana? Apa ditungguin pasangannya ya mungkin ya? Dalam? Ya Allah, putrane sakmene gede nih. Iya. Mas Sigit bisa nembang, sakit nggih? Wah, ya kalau gitu nembang ya, berdua atau duet sama saya ya Mas. Duet nggih Pak nggih. Wah, ayo ini permintaan Mas. Ayo Mas, jenengan disurai loh Mas. Semangat, ayo. Nyanyi ya Mas nggih. Napa bisanya lagu napa jenengan? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Apa perahu layar? Ya, Anglia numpak. Nah, bisa nggih? Ayo Pak Sigit berdiri, monggo jumeneng Pak Sigit. Nah, ngene lah yuk enak. teng panggung napa mriki, Mbak? Teng panggung napa teng mriki Bapak Ibu? Di panggung. Wah nggih, monggo Mas Sigit. Ya jan ngene iki. Hati-hati Mas Sigit, hati-hati. Sepate kok ndangdut kodhok ngorekno. Ayo. Ngan wangun kok. Non sewu Kang Mas. Hup. Pejan ngene iki lek kaya nganu lho Mas. Kaya apa? manten lek di nganu ngono kae. Di nganu ki di apa? Di Diapake? Heeh. Dikapake? Diarak. Diarak. Iya. Dilarak kuwi. Iya. Lagunya Perahu Layar ya Pak Sigit. Perahu layar. Mboten sios ayang-ayang niku mau. Mboten sias ayang-ayang. Boten nate ngertos sayang-ayang. Oh. Jane nggih. sae niku. Iya. Nggih, betul. Ya ampun kok tremor gitu tangannya. Ya tangannya keder-keder. Hah. Tolong Pak Sigit. Loh. Jenengan kok minta tolong terhadap diri sendiri, Mas? Nggih, mboten napa-napa lagunya Perahu Layar, Pak. Iya. Ayo Mas Roni. Ya.
Mas Juang, mohon izin. Ya. Goyang nggih Pak Sigit Yo kanca inti gembira alirap-lirap banyune segara Dia lupa praulayan Eno minggu de pariwisata Antaune wis nengah Piati uga banyu kinela Ora jemu-jemu karo mesen guyu Lilake rasa lumrah lesu Ati gawe mas jebol wis wari Tinggal apa katon awe-awe Rayogane becik bali wae Kene sisa isu Monggo, sareng-sareng. Ada Pak Luar biasa, suaranya bagus sekali. Minta tepuk tangannya Bapak Ibu. Iya. Terima kasih banyak ya Pak Terima kasih Sigit. Mbak Lintang Iya, kok malu-malu ngene iki. Mbak Lintang, Dalam. Pak Sigit menika sedekahe gede lho, Mbak. Wah, lagi luar biasa. Wah, wah ngono. Gimana Pak Sigit? Sedekahe gede. Nah, masa jenengan gak peka toh Pak Sigit ya ampun. Isin kalih Gusti Allah. Halo Pak Sigit, pripun iki? Wah, malah telepon. Iya. Nek mboten enten kas ngagem napa nika barcode. Wah. Wah, Sik, tenan Bil, loh. Bil. Tenan loh Mas Lah Jelang. iya, Nah, Oh, nggih. Nggih. nah iya ndak apa-apa, ndak usah repot-repot itu Pak Dalangnya yang minta. Kula nggih meng guyon. Kula niku ikhlas sekali buat Mas Sigit yang masih muda, yang masih ganteng. Iya toh nggih Bapak Ibu. Wah, betul sekali. Di sawang putrane kula niku lho, Mbak. Wah. Putrane. Nggih jegek sampean. Oh, jegek. Le, rini le. Le, tole Alba. Iya. Nggih. Das pundi siase? Panjenengan iki kok nagih ae to, Mas? Nan, Kok nagih? lho. Mengke mbangane ayo ta, Nduk. Iya. Mumpung anu tesih jumeneng wonten mriki panjenengan nika. Iya. Mboten napa-napa. Kula niku mboten napa mengharuskan napa panjenengan kedah peparing menika mboten kedah. Iya. Nggih meng nek kaya ngendikane Pak Sigit mau, Nduk. Iya. Oh nek arep peparing apa-apa ki kudu sing ikhlas. Iya. Ora kok ikhlas sing penting peparing ngono ya. Iya. Bedane apa? Nggih, Niki, ndak Mbak apa-apa, Lintang, Pak niki kan Sigit. Anu wau napa Nggih. hadiah kula seneng Wah, to nyanyi ya kalih ampun, jenengan. Jane kula niku nggih mboten pengin, tapi kula nggih matur sembah nuwun mawon nggih Pak Sigit nggih. Isih ora Nggih, pengen apa? Sami-sami. Hah? Ora pengen apa? Ya ora pengen nek ora dikeki ngene lho. Ya, terima kasih banyak nggih Mas Sigit
Pak Sigit. Ya semoga saya doakan semoga rezekinya bertambah lancar, sehat selalu, panjang umurnya, sukses untuk memimpin PT Jatinom Indah. Luar biasa sekali. Terima kasih banyak nggih Pak Sigit. Mau tambah nyanyi lagi ya? Oh, sampun matur Mbah kula sanget, matur Mbah sanget. Oh, tak kira tambah lagi ya. Iya, terima kasih nggih Pak Sigit. Mau saya antarkan lagi? Sampun kula saged niki. Oh, saged. Miknya mau dibawa berarti nanti nyanyi lagi ya. Oh. Oh iya, miknya ya tojo. Kan Dani kita badhe nyanyi lagi jane iki tadi. Mau nyanyi lagi. Lah iya ning ki koyoke trauma linggo ngarep. Iya. Terima kasih banyak nggih Pak Sigit dan sekeluarga ya. Berkah kok ya Mbak. Nggih. Dongane jenengan kanggo PT Jatinom Indah, Mbak. Nggih, pokoknya semakin maju, semakin jaya dan sukses selalu ke depannya. Amin. Nggih. Pokoknya yang terpenting itu Mas Dalang. Nggih. Sukses selalu. Bener, Wah. Iya. Iya. Ki nawala akeh, Mbak. Sing Nggih. diaturke. Katur Mas Dalang. Heeh. Kula nyuwun tembange ninggal katresnan kalian kacu kuning. Wah, ninggal katresnan. Nggih saking- napa malih? Saking sinten? Saking Pak Santo, Bapak Santo. Ploso Warang Blitar. Oh Matur nuwun. nggih, Ki mau matur sembah nuwun. nyawere rokok sebungkus. Ngatur nuwun mah. Nyuwun tembange sesideman anggitanipun Pak Haji Sukron Suwondo. Oh iya. nggih. Saking lesehan ayam goreng Sri Kandi Jalan Cakraningrat Sentul Blitar. Oh iya. Nomor 0822 3397 1247. Oh iya. Diaturke sing endi, Mbak? Nggih. Sampean milih Sesideman? Nggih. cocok kian. Iya. Nggih, cocok nggih. Nggih. Ngagem bawa. Nggih, kaya lelakone kanca-kancane ngene. Ya. Ayo sing tak critake mau, Mbak. Iya. Lah nggih, jane nggih tasik timur-timur sedaya lho. Wah. Kok wis sesideman. Le sesideman niku le nyimpen dhuwit didekek nggon pusaka-pusaka. Wah. Sing kandhani bojone iki, aku nek karo walat ki ora percaya. Iya. Terus iki anu, salam santun saking Mbah Lurah Kuningan Blitar. Oh nggih. Nyuwun tembange Gubuk Asmara. Wah, Gubuk Asmara. Alhamdulillah pamundutannya banyak sekali nggih Pak Dalang. Oh, nggih. Mas Dalang. Oh, badhe nderek ngregengaken swasana. Oh nggih. Arep nderek beksa, Mbak. Nggih, Joget, nggih. iya. Nggih. Iki maringi Cehna Tresna 100.000 alhamdulillah. Tak dumke kok. Iya. Bawani, Mbak. Nggih. 6 jiro lu. Wong kok mbiyen pisanan ketemu nganti sprene ajek alus lho. Nah, lah nggih. Mbak Lintang kuwi lho. Iya. Oh, beda karo iki sing gedhe mangane iki. Wah, anggere mansus Sugeng Dalu, Pak. Nggih, Sugeng Dalu. Wah, selalu. Nek Mbak Lintang ki maksude ki karo wong ki nuwun sewu. Digawe supaya wong ki jagongan ki supayane lega. Iya. Supayane ya ora merasa wedi. Oh. Apa? Lan jenengan apa mboten wedi nek jagongan kalih kula? Ora, Mbak, mergone tutur katane panjenengan menika alus, kepenak ditampa. Anak iki to. Oh. Sopo? Via. Man kae dememeng ya dememeng kono. Handere
Kono diet diucuk. Napa Mas Dalang? Ora kowe anu rokok tukang manu operatore. Iya. Gek diutut aku agek bolong sih aku. Iya. Iya. Selendang kuning kang saking ukir Swara kurang permono ing wasis angungrung marang angrung-rung marang bendara Tiah Sulistya pijer ngincangake alis kangge Mbak. terus tresno sesideman Monggo, Mbak. luwe becik patenono timbang perpisahan Berikan Sulistya tak riwangi samudana marang kula Nyuwun anu Mbak, keterangan Mbak. Nggih. Sampean ki nek pentas ki sangune apa kok suarane iso kemlemet alus ngono kuwi lho. Wah, lan apa kula niku namung nganu ngeremus kencur. Oh kencur. Nggih. Oh cocok. Itu kuncinya Mas Nggih. Dalang. Oh ya tak cobane sesuk Mbak. Nggih, Oh. kencur tok tapi jek kurang. Lah napa karo apa meneh? Harus ada yang menyemangati. Oh. Lah sapa sing nyemangati sapa? Tadi kula sampun di WA Pak Sigit tapi aman. Oh, nggih Pak Sigit sing nyemangati. Iya. Apa-apa? Napa? Napa? Sing ngendang elek lamene. Mula kok suarane iso halus, Mbak. Oh ya iki tak nek ngene iki tak saranke sesuk iki rak jajanane akeh banget kok sing digawa kuwi ciki-cikian. Wah, Mula suarane ora iso halus. Pasar banget. panjenengane kok. Mau dipisah-pisui dalang Bagus ora. suaranya. Dalang ora kajen ya lagi aku kan. Tak sesuk takon sangu kencur sak kebone. Iya. Lek mamah ki lho piye kuwi kok? Ora. Aku wis nggawa mesin giling kok. Liwat kincanging alismu tak tandur anggelendang rasane atiku senadyan wasling serius aku isih mampu ngeladen
penak Mbak Irama semen iki sedengan dadi ora banter banget ora kerindiken. Nggih. Iya. Ugi ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Ibu panitianya ya Mas Dalang ya. Iya. Alhamdulillah. Guyub rukun semangat nggih Bapak Ibu panitia nggih. Yang sudah membantu memeriahkan juga Nggih. Mas Dalang. Ya tanpa effort panitia awake dhewe ra iso kepenak ning luar kene. biasa sekali. Iya. Matur nuwun. Entek Mbak. Urip ana kutha Matur nuwun. Iya. Injih. Sesideman wis diaturke. Alhamdulillah sampun diaturaken. Ki pamundhutane akeh banget mau hawane sumuk banget iki, Mbak. Wala nggih. Dikancani- Enggak apa-apa, biar semakin semangat, Mas. Iya. Nggih. Aku nek ademi malah ora iso mikir. Kaku nggih, Mas. Kaku tur ilang. Kok ilang? Ilang kaya apa inisiatif iki kaya Wah. pemikirane iki ta ilang. Oh, jenengan lho. Lah ya aku, iya. Nek biasane anu, sinden alus Napa? kuwi sinden alus ki pasangane ya sinden sing ora alus, Mbak. Oh, ngoten. Saiki coba sinden alus ditrukke sinden alus ben arep dadi apa. Oh, nggih nggih nggih. Kancane Sinten? sinden saka Gunung Kidul ya, Mbak ya. Oh, nggih, monggo Mas Dalang. Padha-padha aluse. Iya. Saiki wis rada ngronjal, Dik. Mbak alus danten lho, kula lek mresani Oh. mbak-mbaknya. Lah nggih to, Mbak nggih. Oh, alus-alus cantik-cantik semua Mas Dalang. Yo kapuan. Yang mana Mas Dalang? Niki Mbak, niki asmane sapa sampe. nggih. Wong mbiyen ya wis tau ketemu. Kok mboten semarap lho sindene dhewe? Ya men kenalan karo sampean ngono lho, Mbak Ah menawa. nggih. Mbak yang pinggir sebelah kiri. Sebelah ini, heeh iki Nggih. sing cilik Mbak, dhewe. lek iki. duding jenengan iki lho Mas Dalang. Nah niki. Monggo Mbak mic-nya. Iya. Nggih. Sepate apa, Mak? Anu apa jenenge? Turun aja ya, turun. Turun, wah turun aja. Sepot kok turun aja. Spotnya iki. turun aja. Anu sampak, Nduk. Oh iya. Suwe ora ngunekke. Iya. Ya. Selamat malam. Selamat malam. Ah, Ya halus ngene iki, Mbak. Ning gandeng karo Mbah Buyute iki di kegulang ilmu. Iya. Apa? Nopo? Niki nek wayangan melu aku mesti diderek karo Mbah Buyute. oh, iya ta Mbak? Iya. Niku kodame kula. Kodam sing wis mawujud. Nek aku ora diderekke Mbah Buyute iki, wah lehku suluk kacau. Oh, Iya. berarti setiap pentas Mbah Buyute diajak. Iya. Tenan to Mbak? Heeh. Lah niki. Kok iki ya? Jenengan ki ya ngono kuwi banget to. Nah, Iki. ora trimo. Saya Mbah Buyo. Mbak ora trimo Mbah Buyute dicecenges. Ora ngomong cecenges. Sayangku lho. Ngandel ora. Iya. Saya kental. Maune halus dadi ngroncal Mbak iki, Mbak. Oh, cowoknya. Ya, bukan iya Mas Dalang. Iya, ya enggak, ya itu Mbah Buyutnya tadi itu. Mbah Buyut. Nggih ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pamirsa, sugeng mirsani. Nggih. Kenapa niki? Ayo duduh apa ngopo ngono. Oh iya. Duduh ya apa? Ora ana Duduh. sukete kene iki kok kon duduk. Soket apa to? Duduh ki maton ki lho Mbak, nganggo gathol ki lho, sukete sing do nyerongan Oh, di nganu Dicabutin itu. dicabutin. Iya. Oh, kalau di Jogja bahasanya diduduk. Heeh, duduk. Oh, gitu. dicabutin Kalau di sana Mbak. apa bahasanya? Apa? Kalau di tempatnya mbaknya bahasanya apa? Kalau di saya itu diaret. Oh di aret. Di nganu dibacoin. Oh, Waduh, iya. dibacoin. Dibacoin, anarkis Iya. sekali ya. Bahasanya orang sini ya
gitu. Oh, gitu. Di orang Kediri. Orang ya. Kediri. Oh ya gitu ya? Iya gitu. Ya berarti- Lupa tadi aku belum salim jenengan nggih Mas Dalang. Nah, salim Ora ya, salam. salim Lah dulu. masa aku telat tadi Mas ngapunten nggih Mas tadi saya telat terus Ya kaya wong nggak mara bisa tamu ki salim dulu. salamane nek pamit mulih ngono kae oh nggih. Oh. Matur nuwun. Nggih. Iya. Lah ora kepenak mengke lek mboten salim jenengan. Mboten sopan mangke. Oh, ngaten nggih. Lah niki sinden ora nek sing nyalami kula babar blas niki ora sopan kabeh iki. Iya. Santai wae, Mbak. Nek meng ora sopan ki iki luwih ora sopan bangane. Iya. Iya. Apa? Nggih. Sensitif kabeh. Kuwi lagi PMS kabeh sindene iki. Sapa sindene? Sensitif. Nah, makanya Kaya- jane iki ora pareng dijarak ya, Mbak ya. Kaya isih produktif. Ngece. Tembange bar slendro pelok. Oh iya. Napa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Mun aku ora tak tinggali tak gowo. Oh. Iya iya kamu itu bawa cowok. Iya iya iya. Iya iya. Iya. Ora usah diumuk-umukke. Ora umuk aku ki. Wong aku tahu tak umuk-umukke ya ming pira wene kok. Oh, sekali to, Mas. Iya. Heeh. Yang kemarin Ora, itu. ora. Biyen. Wah, lah aku gawene ya cetan loh, Mas. Hah? Cetan, saling curhat-curhat. Biasa sesama cewek ya, Mbak ya. Yang dulu itu ya. Yang dulu itu. Sido to, Mbak. Loh, nyapa tuh ora sida ki? Ambo ming sedilit to. Nah, jane iki nyapa ya? Ya bek menawa dia itu melihat dari live streaming ya, Mbak ya. Kono. Mau disapa? Mbok ya disapa Disapa dulu. mantan kandung ya. Ya ora apa-apa. Nek arep dadi bakul wadi ora apa-apa. Rumangsane kok bakul wadi. Iki di streaming lho iki. Oh iya, lagunya tembangnya ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Iki pamundutan. Nggih. Saking sinten menika? Saking Pak Santo Ploswarang. Bapak Santo kagem Bapak Plaswarang. Santo. Iya, Blitar. Nggih. Rawuh nggih? Nggih, apa? Nggih. Wah, nggih. Nggih. Wah, panjenengan Bapak. Iya. Saestu dalam Wah, digarap samboyo. Samboyo. Oh, Samboyo. Ayo, dadi saka Demung bareng karo Kendang. Nggih. Oh, iya. Nggih, Bapak siap ninggal katresnan nggih. Digarap Sampita apa Samboyo? Samboyo, samboyo. Ya.
Niku adike jenengan kok, Mbak. Dalam? Iki adine sampean. Loh, napa mboten Lah karo Mbak Anggi? karo sampean dhuwur sampean kok. Iya. Orang ngece, kasus nyatane ngono. Ansor laras ki lahiran ketiga kabeh. Klebu dalange iki ya lahiran ketiga. Iya. Oh, ndak apa-apa. Ora apa-apa. Berarti kurang makan yang sehat-sehat ya Mbak ya. Aku juga kecil. Nggih toh. Nek sing marake dhuwur ki termasuke protein ya Mbak ya. Heeh, jane lek pengen dhuwur ki Daging-dagingan ngono kuwi ya Mbak ya. tapi mangan cagak ya ora apa-apa, ben dhuwur. Wah. Ayo kuwi ya langsung dhuwur tekan sundul akhirat. Iya. Iya, Mbak. Iya, iki diwalik slendro genti. Nggih. Oh, heeh. Ayo ki nah nek saiki lumrah Mbak. Nggih. Alus musuhe kasar. Wah. Wayahe ditokke nggih. Ngono maju ngono. Cepet. Panjenengan ki lho sia-sia kalih sindene dhewe. Ora aku le sia-sia ki mergo enek critane. Napa? Ya dheke ya sia-sia karo aku. Ono. Loh, gur ngimbangi lho jere Mas. Mbak. Mic-nya. Neng ndi wong wedoke playing victim. Dadi Ora ngimbangi. kabeh ya Mbak ya. Ya ora kabeh ning iki sing termasuke ngono. Ora kecuali aku. Aku melu. Aja sampean wis apik ngono mah arep melu elek. Iya. Rasa melu jare aku sesat. Sesat dan menyesatkan. Ayo Men kae. Dong liyane wis disepoti kok mosok aku ora. Mary. Ayo disepoti. Ya iya lah. Mary. Dang. Ya. Sepote apa, Mak? Ana tangis tangis sewa Marem to kowe tak sepoti semene suwene. Aku bingung kudu seneng apa kudu sedih. Lah ngapa? Nek spot sing ngene iki mau iki. Lah sepote alus-alus. Ora apa-apa. Aku nek ora utusan si sapa cebrot kae tak kon jawab sampean melu aku sing ora mangkat Cebrot ki sapa to? sing bunang. Oh, sing bono. Saiki undang-undangane cebrot to. Wah kuwi maket biyen nek kok kuwi. Oh, nggih. Anu Mbak, dongamu nggo warga Iya. utawa keluarga PT Jatinom Indah. Jatinom Indah apa Mbak? Ya buat warga apa buat PT? Ya warga PT, dua-duanya bagus. dua-duanya, no. Anda itu pertanyaannya jangan kayak gitu. Lu kalau ngomong jangan ngasal ya, jangan iya. suka menggiring Untuk opini ya. untuk PT Jatimas Indonesia. Ayo. Kok Di sini, nyawur sini. iki to jane. Wah, Jatim Wah. Jatim Park malah. Untuk PT Jatinom Jatinom Indah. Indah Indonesia.
Semoga selalu jaya, jaya, jaya. Jane iki piye to, Mas? Anu kuwi Mbak Ketonto wingi bar lomba 17-an lomba yel-yel. Jaya, jaya. Oh, menang Jaya, 17-an. jaya, jaya. Lah kuwi ketua ibu-ibu PKK kok nang. Kula. Layakno. Iya. Pas to dadi ketua. Apa namanya? Ketara-ketara orang perkumpulan ibu-ibu gitu loh, kayak semangat-semangat. Oh iya. Aura ketuaku kuat to. Nah iya kadang. Kuat jan, dalangnya sampai kalah. Nah iya, nek kuwi kan dasare ngalahan. Aku arep nakal ki aku dadi wedi gara-gara iki rak pengumpul informasi, Mbak. Wow. Dadi iki lek jagongan karo kancane wedok ki semakin kecil volumenya, berarti semakin akurat informasinya. Wah, semakin bahaya itu kalau Semakin valid informasi. lah wes. Anggere wis omong ki, lek omong ki sur. Lah, cetha sing dirasani iki wis. Saya iki angger wis ora dandan, Mbak. Nek dandane wis isih rada mothok ngene iki, Mbak Lintang. Moto. Nek ora dandan kan Nek ora dandan dasteran mongko rambutnya berintik. Wes. berintik. Ya kayak kowe mau. Jenengan DC lho, Mbak. Men ora apa-apa wis kulino kaya gek kono ki ya apik dhewe. Weh. Ayo aku ngelek-elek kowe iki menenek kancane aku. Ya gene. Nggih. Sampun. Ki Pak, panjenengane Pak Lurah Kuningan Blitar ki di kanthi piyaine sing pundi? Bapak Lurah Kuningan. Arep nderek ngregengke. Wah, nggih Bapak, sugeng dalu Bapak. Nggih. Iya. Oh wis lenggah ning panggung. Iya. Nggih, diatur pripun? Dibawani sikik terus mengko panjenengane arep nderek mbeksa Gubuk Asmara. Oh, Gubuk Asmara. Nggih. Nggih, mangke beksa nggih, Mbah nggih. Nggih, siap. Nggih. Yo sing nyanyi sapa? Ya awake dhewe no. Iya iya iya. Ya wong ki kudu iso lesung jemengglung, Mbak. Seru imbal-imbalan ya, Mbak. Ganti langsung jumenglung. Vi, Piye? yo bawani sikik. Nyingkar nyingkur. Kowe nek karo Mbak Via kok jangkar ping Favi. Ana karo aku cak-cok kok kowe. Apa? Ya, piye. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ganti Mbak Lintang kowe wis. Apa to? Le bawa Mbak Lintang wis. Aku ki nganti jeleh ngrungokke suarane kowe. Beh, lawang swanten sae ngeten iki lho Mas Dalam. Ya nek pas nembang ki ya apik. Ning ya kowe mau ketika menyebarkan berita dan informasi kan kowe media cetak. Semakin kecil volumenya semakin valid. Boleh ya kuwi mau lho marah iki. Iya. Sampean, Mbak. Yo. Lingsem yen kemutan lalampahan kang kawuri tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. nggih. Sembah nuwun. Mangga Mbah Lurah badhe ngregengaken. Monggo Mbah Lurah. Tanpa ngicali raos pakurmatan kula sak kanca Mbah Lurah. Iya. Nggih. Menika nuhoni wonten ing seratan
saking panjenengan. Iya. Monggo sugeng dalu Mbah Lurah. Nggih. Nggih. Badhe mbeksa nggih Mbah, napa badhe nembang? Dalem? Oh nyawe. Oh. Pripun Mbah? Wis sewu Mas Jalang. Nggih, Mbah. Sak temene kula niki sangat kepencut mulai 4 tahun yang lalu. Kalau panjenengan juga kalau panjenengan. Wah, nggih sembah nuwun. Heeh. Rumah sekolah sama sini. Kula Lintang Kairo Mbah. Lintang Kairo niku sumur kula kan tasik cilik nika. Nderek Nggih. sinten rambutnya dipuncet nggih. Oh, Nggih. Rikala semono. Lah saiki kok sak meniki gedene. nggih. Pun boten dikucir dadine. Boten. Oh. Apa Nggih. nih to Mas iki Mas Yusuf? Yen kan dijarekne bapak karo ibu to Angger. Dalam Dijarekne ibu karo bapak to. nggih laras. Mas gojekan bapak sampean jadi tukang Napa? patri. Bapak dalang Joko. Patri tempel ban. Wah, sanes. Gegojekan biyen. Wah. Tetarwane iki ngono kuwi. Wah, aku sing kalah ya Mbak karo. Nggih. Titen aku ki ngono. Wah, kuwi. nggih. Nggih, Mbak. Ping pindhone karo Mas Yusuf iki kaya apa pelantune. Ternyata sang kula nyatakne sangat manis. Ora beda karo Mbah Sulkan. Wah, nggih Mbak. Mas Yusuf, Nggih, Pak. sampean jan kaya aku. Dalem Kaya aku. Wah, maksudnya pripun? Mas Yusuf. Kaya sing, Mbak. Saya sampean iki lho persis aku. Kuwi. Ning nggih enten bentene to, Mbah? Tetep enten bedane to, Mbah? Apa Mas bedane Mas? Aku ra wani aku. Tetep Ngene. kathah miripe. Lek ra kleru. Iya, akeh Nggih. mirip. Jamane sadurunge bobote jenengan biyen. Nggih. Pak Sulkan iki kenal karo ibumu. Nggih. Oh, nggih. Akhirnya dadine sampean kuwi. Wah. Ya ampun. Malah kula nembe Layak. teges wonten mriki niku, Mbah. Nggih. Nembe mangertosi niku. Oh, Ngoten, nggih. ngaten arah-arah. Lah sampean biyen urung tak gawe. Ya, Cuk. Lah piye kuwi Mas? Dadi aku ki tedak turun Blitar, Nduk. Oh iya. Nggih. Tidak turun. Oh, dadi ngono kuwi. Ya jadi to. Pak, pomosani pada bapake sama tamatne. Mas Yusuf padha karo Pak Sulkan ora. Sama tamatne. Mas Yusuf. lho. Sama tamatne. Mas Sami. Yusuf sama tamatne padha karo aku apa ora. Wong nggih mirip, mirip, mirip. nggih. Kathah miripe tetepan Wah, genah, niku. genah. Wah. Ngono lho. Langsung ditutupi Lah. anduk ki piye jane iki? Mas Yusuf, Dalem, Mbah. aja cilik ati mek mimpi Nggih. kuwi. Oh, mboten napa-napa. Boten napa-napa, Mbak. Ngoten mawon. Lah kok ngipi tibake? Oh, to. Ngipi jare. Tak kira ki nek tenanan e. Nggih nek ngimpi niku sak mboten logis, Mbah. Dadi Logis wae, logis. sak mboten. Kowe ngopo ora dijak kowe? Wah. Sik to. Jare mirip Pak. Upama jare. tenan iki lek petuk ya apa kapan kan yo ngono to. Nggih. Sangat logis mawon. Nggih. ngono to. Nggih. Le jalang. Wah, sekarang jadi banci. Mohon izin, tembangnya bisa Oh, diaturkan iya ya. toh, Mbak? Mbak. Iya toh, Mbak. Iya, oke, baik. Aku ngancani ucok. Iya. Aja ngono kuwi. Coba. Gubuk asmara. Nduk Lintang Kairo. Dalam. Sama tak aturi ya. Nggih. Sampeyan rada dibujuk titik ning awal mau. Nggih. Sakjane sing sama aturi Pak Sigit, Mas Sigit sakjane dudu. Nggih. Dalam. Dudu penantune. Bukan yang itu Bin tadi. Sigit, Iya. Wah. putra kagunge Mas Sigit. Oh, ngoten. Kamu ketok ya sik bujang. Loh, berarti Pak Sigit sanes sing Senes. Pak Sigit iki gantunge mek kaya kula. Wah, Mila Mak to Mas kaya Dalang. Nggih, neng nggih enten bedane to, Mbak? Enten. Nggih wonten beda. iya. Ning juragan ning mriku. Nggih. Ning lurah iku. Lho, lho. Ya gitu ya, Mbah ya. Nggih. Oh ya. Mangkane mangke sama titeni. Sesuk lan kondur. Nggih. Pak Sigit itu penjenengan to tibake. Ngoten nggih. Nggih. Berarti kirang tambahan. Oh. Apane niku? Sangune. Wah. Sajane jenengan nduk kok nggih awakmu saged mawon to, Lho Mbak. iya no. Mbak. Sajane aku ya ahli seni ning ra tau sinau. Hmm. Seni kependem. Nggih. Mangga. Nggih, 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 monggo.
Ayo terus. Lanjut kok. Gubuk asmara nggih Mbah nggih. Nggih, monggo. Mbak Kasmara. Ya diaturke Mbak Lintang Ya. karo Mbak Via. Ayo Mas, ayo. Sabar Mas Mojo, sabar. Kaya nggih Mbah nggih mangke nggih. Beksa nggih. Nggih. Cadetan sajroning ati alur saya ati aku kowe dadi
Niki wau anu, Mbah. Nggih. Niki namung ngaturke niki nggen layang sing diparingke Mbah Lurah niku wau tip 100.000. Nek tip kuwi ming ongkos awal, Nduk. Carane opah lehku macake iki. Dadi iki kok kemungkinan DP-ne, Mas. Oh ya, Mbak. Lah, Lah iki. Ampun repot-repot, Mbak, matur sembah nuwun. Niki, Mbak. Aja dikake wis gawanan. Sampeyan sing gawa kuwi rezekine sampeyan. Wah, Iya. ya kita berdua ya toh. Hah? Nyanyi kita berdua ya. Wes ora apa-apa, aku ki weh-weh kok senengane. Weh-weh. Nuwun sanget nggih, Mbah. Weh kuwi senengane weh. Ora ming dhuwit sing diweh-wehke. Mas Yusuf, Dalem, Mbah. matur nuwun nggih. Nggih. Niki ratune mampir teng griya sak rombongan, nggih. Oh, nggih. nggih. Matur sembah nuwun ning anu Mbah, ngapunten mboten kok ateges badhe nolak menika mboten ning enjing kula sak rombongan bablasan teng Temanggung. Oh, ngaten. Dadi mboten saged. Mbok menawi sanes wekdal menjing menawi Pak Bupati ngersake kula sak kanca. Nggih. Bisa malih matur suwun, muga Nggih. sukses nggih. Nggih. Nah niki dereng rampung lho niki dintekke riyen. Kirang setunggal ramban Sapupuh malih. nggih. Kajenge sah lho, Mbah. Lah nggih. Mboten napa-napa kalih joget, Mbah. Yakin enggak nyesel nih. Nggih. Wonje matur sembah nuwun sanget nggih, Mbah. Mugi-mugi panjang yuswa lancar rezekinipun. Amin. Ya. Nggih, sami-sami, Mbah. Amin. Dintekke Mbak Lintang. Ya. Catatan sajroning Nggih, matur nuwun. Sik. Nyai iki rezekimu dhewe. Apa? Iki kudu kowe sing nampa rezeki iki. Ning ana syarate. Syaratnya apa? Kowe ora tau sekolah to? Tahu. Tau sekolah to? Lah sekolah apa sih? Eneng SD, Ya, SMP, sik. SMA. Ya sekolah SMA ra ya rampung to? Rampung nek SMA. Ora tek dung sik to? Ora, aku sing ora rampung kuliah. Ngawur kowe. Ya sampanen sik nyok kowe. Rezekimu iki. Wah. Rene Kok bibire iki kok elek banget to iki? Ngopo? Tek dung ki apa? Tek Aku lagu. ki ora ngerti lho. Tek dung la. Trek dung. Sik suwi gak sik, lunga sik. Lah pripun? Syarate ben berkah. Nggih. Tahun sekolah to. Ngerti to jeneng-jeneng apa pulau ning Pulau Nusantara? Dewata. Oh sik, pulau ning Iya. Nusantara Ah, ngerti to. ngerti, aku Macam-macam ngerti. pulau. Kan lek pernah sekolah ya mesti tahu. Ngerti. Kuwi pelajaran geografi. Hah? Geografi. Ngerti aku biologi, geografi, ngono ki pinter. Beh. Iya. Biologi liyane teori iki praktek. Wah, isone praktek. Praktek. Iya, tak takoni kuwi pelajaran geografi nek iki. Etan Banyuwangi iki pulau apa? Etan Banyuwangi Pulau Bali. Ya kene bali kene. Duite kuwi kene. Ya, sokor jarene nganu. Jare Jare apa? sekolah. Ya Jare bener, pinter. San. Ya karepku arep tak nggo jebak ngono men duwite ora sida dipek. Nek ya tetep terjebak wis matur sembah nuwun. Aku tak bali ya, Le. Kayaknya kok menyesal ngono to iki. Matur nuwun. Getun aku ngene. Guna entuk jarum black 3 bungkus kuwi. Jane iki ikhlas loh, Mas. Ikhlas, ya kaya ngendikane Pak Siket mau nek peparing kuwi kudu sing ikhlas. Nah. Ora ikhlas sing penting peparing. Ngono kuwi. Iya. Iki aku lutung ketawa. Iya, babun. Ayo, nek wis karo Mbak Yune sampean yo karo tante yo. Wow, sama Iya. tante. Sama tante. Oh, nggih. Tengene Mbak Anggi. Tante yang mana tantenya ada 2 niki?
Enggak, ada satu sini tantenya. Satu. Iya. Yang mana Mbak siapa? Yang sebelah kiri nopo kanan Yang Mas Dala? yang tengah, yang tengah. Oh yang tengah. Iya. Sepatu apa, Mak? Apa ya? Monggo. Sepatnya angin amitik milmi aroma jaran sari Nggih, selamat malam Mbak Yu. Tante. Tante. Ya Allah kaya nom-nomanku mbiyen. Mosok Aku ya Apa ya? pernah bening ngene iki lho. lah saiki pop Saiki salah pergaulan iki dadi kok. Nah, iki Mbak iso tak nggo contoh pengalaman dalam Mbak pripun Mas Dalang? nek jenengan nyinden utawa tanggapan ning endi wae aja pati-pati sampean kundure digawa wiyaga. Weh. Lah jenengan nopo ngoten? Ya pengalaman yang buruk pokoknya. Mergane sing wis tau kedaden iki 120 ginaster. Apa kuwi? Mboten kok nggih. Iya. Wonten dawuh. Iki tantemu iki tok nggo contoh Mbak Lah Lintang. nggih. Kok contoh sing apik Pak Contoh Elek. yang baik. Contoh yang baik. Contohnya. Contohnya apa? Contohnya? Apa lah ora ono kaya Maksudnya ora ono apike ngono Lah lho. ya to. Lah apike tak le dhewe. manajemen kehidupan iki Mbak ini kan Loh, orang bagus. yang orang itu nggak sombong ya Mbak ya. Makanya kebaikan itu nggak perlu diketok-ketokkan. Betul. Ngoten to ya Mbak nggih. Ya bener Apike toh. kudu ditutupi. Ya aku mau bener to. Apa? Ora nek apike ngono wae ya bener to berarti. Enek yo nek tak tutupi. Malah ngono lho. Ora yakin aku nek apik. Gomo. Oh Mas Yusuf iki jebule asik ya Mbak ya. Tak kira iki le. Iya asik sendiri, asik Loh, sendiri. tak kira itu orangnya soft spoken. Enggak. Iya. Kalem ngono lho. Ora Loh kalem. kan sama kayak namanya. Yusuf. Heeh. You soft. Kamu soft, iya toh. Oh, Yusuf tuh berarti Heeh. kamu halus ngono to. Kamu heeh halus. Makhluk halus po. Halus. Ayo. Ya. Lah ya dadi makhluk halus wong aku tau soft spoken mah ilang pamor. Eh, Ya. ora enek aurane berarti lek soft spoken ya. Curhat. Iya. Suran ndrokmu. Tembangnya apa, Mak? Napa? Napa? Pamundutanipun. Mau iki anu ki. Ana nawala. Napa Mas? Minta lagu Kutut Manggung. Saya teringat waktu Mbak Lintang masih kecil nderekke almarhum Pak Seno Nugroho. Oh nggih. Dari Bu Indah Ciganjur. Dari Ibu Indah. Nggih. Panyuwunanipun Kutut Manggung. Kutut Manggung. Mbak Lintang. Engko sik, Mbak. Nek tantemu dari Mbak Niken itu enggak cocok kalau yang Aku nek gur kutut ora trimo aku. lali janjine ya. Oh, boleh, Ali boleh. janjine ya. Dalangnya ini dari Jakarta. Iya. Oh. Iya gue dulu lama di Kreo. Di Kreo. Di Kreo. Di Kreo 2 tahun. Terus gue pindah ke Mangga Besar 3 tahun. Kamu kan di Bantar Gebang.
Anggepmu. Iya. Keting udik. Iki ana napa meneh iki? Apa? Dari penggemar Ki Yusuf, selamat dan sukses buat Jatinom Group, semoga semakin bermanfaat. Amin. Nyuwun tembang Langgam Dadi Ati duet Ki Yusuf kalian Mbak Lintang. Wah iki mengakal-akalane bapakku iki wis ngono. Apa kuwi, Mas? Apa? Engko nek ora lega bapakmu. Lah wong kono ki senengane sok mancing-mancing. Bapakmu ora dilegani. Bapakku dhewe ora tak legani. Sing penting ki Wah niki mau wonten bapaknya Mas Yusuf juga. Ada. Oh nggih, sugeng dalu Bapak. Nah, salim dulu, Ngapunten. Salim. Nun sewu. Nggih, Bapak. Lah mboten sekeca kula mangke lho. Wau jenengan ketutupan cagak lho, Pak. Ngapunten nggih, Pak nggih. Nggih, amin panjenengan ugi. Amin, nggih. Wah, ketutupan Oh iya, saya. Paknya Mas ora Yusuf. ketok mau, Mbak. Heeh, enggak kelihatan ada cagak. Aku ngerti batinmu jane. Napa? Ketutupan cagak wong apik cagake batinmu. Mboten, Mas. Cat Nggih. katon, cat Ngapunten ora. nggih, Bapak nggih. Kaya jim ucap katon satu. Ngawur. Nyun sewu Pak Manajer. Sesuk ora usah dinehi amplope. Sasae kok iki. Iya, Apa sih? kali janjine. Dari Hongkong ini tadi sudah transfer. Wow. Sudah transfer. 100.000 iki sik 100.000 mata uang Hongkong apa 100.000 mata uang? Mata air. Sapa kae Lucky kae? Iya. Kayak ana dit kon jajan kae. Jajan apa? Sing diweh-wehke ya. Ya 120. Enggak. Dinasel. Apa niki? Yang apa dulu lagunya? Lali janji. Kali janjine. Iya. Oh, nggih. Di bawah nih, Mbak. Iya. Dina Minggu, Iya. sik di bawah nih sik. Sing bawa sapa? Berdua, Bro. Berdua ya. Oh nggih, pangkur? Manut. Nggih. Apa? Pangkur. Pangkur Mbah Buyut. Mbah Buyut Laksono. Sapa wong sing ora Lho kok ajeng ngelungani, Mas? Wah kebelet pipis, Mas. Kayak ora kebelet pipis. Napa? Mbecekke rasa. Weh. Nekak bocah nih kok. Nyantol, Pak. Ya ampun. Duh, untung ora kecantol. Ora gelo nggonku nunggu srengenge nganti
kira pe ganti dalang, Mbak? Arek pengen tampil iki jane. Jane arep tampil. Kowe biasane nek medun ngono ki arep njipuk barongsai. Wah, apa bareng berarti ya? Arep dadi. Krungu wong bawa ki wasawane wis pengen barongsai. Tak kira dandan Bagong. Semar loh tak kira mau. Betari Durga. Gelagatmu kang nyupri Ya, arep alus apa arep langsung dangdut, Mbak? Ya mangga akan kados Kok pundi? malah irama jam mepet. Jam mepet. Jam mepet iki piye? Sing piye kuwi ya? Sing banter banget. Mau aku. Oh iya. Enggak dhewe rasa nyanyi, Mbak. Eh, Kan sakno kowe. Jam mepet selak kunang. Aman yo, tenang. Anu lho, selak maksudnya ki jame wis setengah 1. Oh, Wah, Kok mangane ayo tong. Paling nek konangan yo koncone dhewe. Nyenyu. Yo. Ya. Irama jam mepet.
jam mepet. Oh ya. Dijandutke ning tempone. Nah. Lah kowe lek nyanyi piye ya, Mbak ya? Nyanyi penak wae men sing Ben sak karepe. Iya. Ya. Janjane kowe ning ndi? Hatiku Matur nuwun. Iya, matur sembah nuwun, Mbak. Makasih ya, Dek. Nggih, sami-sami. Iya. Nah aku oleh bloko tak omong ya, Mbak. Nggih. Mau arep munggahi ning transit ya mataku ngantuke ra umum. Wah, nggih. Terus pripun? Basan wis munggahi limbukan to. Nggih. Sampean ya munggah aku terus teges. Lah kok saged? Bedane apa nek karo kanca-kanca apa ora marake kowe Nah, teges. Lah, karepku ki arep turu wae kok suruh men ora roh wong-wong iki lho. Iya. Aku sok mesake, Nduk. Ngapa? Nek weruh Mbak Anggi nek mulih wayangan iki lho, Mbak niki rak sok montoran dhewe to, Mbak. ya, nggih. Aku Terus sok pripun? sok weruh iki motoran dhewe iki ben aku ora weruh aku tak mlebu omah. Walah lah kok mboten jenengan barengi sarengi mawon. Ngapain? Peduli amat. Iya lho, Jen. Tegese marake teges ki jenengan ki marake aku kudu duwe pengati-ati ngono lho. Mergane iki di streaming kok nek nganti iya ta? Iya. Lah, ngeten iki jenengan mboten titip-titip salam kalih kula. Besok kan saya di Jogja. Apa ta kuwi iki apa sing dirembuk ki apa ta? Oh iya wis ra sida, Mas. Aja mbahas kuwi lho. Iya. Aja bahas kuwi ya, Mak. Ora. Nah, Ndak diparani sing eneng Jalan Depok Barat aku. Sapa? Mahasiswa baru. Ngawur ae. Anu Mbak, ki Mbak, pamundutan Kutut Manggung. Oh iya. Kutut Manggung. Nganggo Nggih. bawa ora? Langsung mawon, Mbak. Kutut Manggung irama jam mepet. Oh, Ora nggih. iso. Nggih. Sore-sore jalan yo Mas Kutut Manggung. Kutut Manggung, Mak. Iya. Nggih, panyuwunan Saking dene. Saking Bu Indah saking Ibu Indah nggih. Ciganjur. Wangi ya layan Mas Kutut Manggung manas hati. Sampean tindak Jogja ki teng daerah Bantul napa pundi, Mbak? Nggih, Gunung Kidul napa Bantul? Bantul to? Nggih. Oh. Lek tiange teng Bantul. Nggih. Lho kok teng Gunung Kidul? Oh ngampiri kula nggih. Dalam. Berarti rasa rencangin jenengan. Iya. Iya. Wingi ya Mbak. Apa? 120 binasel. Oh iya. Legi panas kental. Iya. Omben nono hatta omben nono
minir ya. Ata pakan nono mano kutha tata pakan nono setitik parasi jampo kades lebas wicarane Dewa Tirta Dewa Tirta ya bapak bapane tali Dewa Tirta Karawan Riseng Kanan Jaya Ale pancen kewek-kewek dhewe Ale pancen kewek-kewek dhewe Den prayitna sebarang haywa sambrana Nggih. Matur nuwun nggih. Tekan kene. Iya. Nggih. Ora bablaske kuda nyongklang ora. Wong pamundhutane kutut manggo Kutut manggo. ora dibablaske kuda. Mboten ngangge kuda nyongklang. Kuda nyongklang tumpang sang manji. Sapa kuwi? Anaya. Ya ki sama tante-tante karo mbak-mbak karo Oh nggih. Mbak-Mbak Yang belum tadi ibunya yang ini. Iya. Ih, tante, ya ampun. Tante nggih. Mbak. Ayo Mbak Tek Dung. Iya, Mbak. Bude ya ampun. Mbak Yanti kuwi asmane. Mbak Yanti nggih. Kabeh wae Mbak. Kabeh dijak. Dalam Kabeh dijak. Cuma nang sedanten. Nggih. Nggih. Iya. Monggo. Monggo para ibu-ibu sing Mbak. tesih rumaos nek ibu-ibu. Iya. Oh nggih bocil-bocil ayo. Bocil-bocil. Iya. Monggo wonten Mbak sinten wau? Mbak Mbak Yanti, Mbak Yanti. Mbak Dian. Sapa? Dalam Mbak Dian. Niken. Mbak Niken, kok Mbak Dian? Lah tirose wau Mbak Dian jenengane pripun to, Bu? Diantemi wo. Diantemi. Mbak Anggi, ayo monggo. Jan iki Yang sindenku. belakang nggih. Iya. Oh nggih, sedanten. Iya, Nggih, monggo. Iki sindenku kemetak kabeh kok. Cuman sedanten nggih, Mas. Nggih, Dalang. jumeneng. Iya. Nggih. Nah nek Mbak Yanti iki ndek kemampuan khusus. Napa? Nek Mbak Yanti jumeneng iso menjumenengkan. Apa kuwi sing dimenju-menengke? Nek sampean ngadeke terus para tamu undangan terus kondur kan. Oh nggih nggih, bubar nggih. Iya. Yo, do ngadeg. Monggo sareng-sareng Mbak Nggih, Ginasto. sareng-sareng Mas. 120. Nggih. Apa sih kuwi? Iya. Wah. Awas, sing prayitno. Yo. Nggih. Sing prayitno. Awas, hati-hati. Awas hati-hati. Sing prayitno. Awas. Ayo Mbak Vi, hati-hati Mbak Vi. Hati-hati Mbak Vi. Sik ngendang wis siap Ora kok kaya ora nyekel tabuh kok. Ayo bareng-bareng. Monggo sareng-sareng. Awas, Monggo awas. sareng-sareng. Nggih.
Tetep kena. Tetep kena. Titis kok. Mas Kronjot. Sapa Mas Bronjong kok arep kok akali. Kronjot. Sik kronjot. Sak grup to nek karo Kronjot. Tenggok Bronjong Kronjot. Iya. Apa lagune, Mah? Liwung. Oh ya. Liwung. Lho lah ibunya kok mboten Mas Dalang? Non mboten Oh, mboten Mbak terus. Uti mboten. Oh nggih, Mbak nun Uti. sewu nggih Mbak Uti nggih. Iya. Mbah Uti. Iya, Mbak. Mboten kersa kok, Mbak. Walah, latang napa? Pun bola-bali kula tanding mboten kersa. Oh, Pun, lah Dik. nggih. Pun umur lho, ngoten niku. Mboten perkara pun Dik kula niku nglenggena. Ngono. Oh iya, Mak. Iya. Nggih, Dadi- monggo. Monggo kanca-kanca. Mas Mojo. Ayo disemangati, disemangati. Semangat Mas Mojo disemangati. Mas Mojo disemangati. Mas Mojo semangat Mas Mojo. Semangatin Mas Mojo. Semangatin Mas Mojo. Mas Mojo. Semangat ya Mas Mojo. Iya. Mas Mojo itu anu lho Mbak Lintang. Dalam. Yang amit telinganya ada lakernya itu. Wah, ada lakernya. Iya. Itu besok kalau ragatnya udah kekumpul mau diganti velg becak. Ya ampun. Dadi per bulannya ganti oli barang. Iya. Mangga. Mangga. Mas Mojo, Mas Mojo. Hidup Mojo. Iya. Sik. Mbak Lintangan seragamnya beda dhewe ben nang ngarep. Oh iya. Nggih. Nang ngarepe Nun sewu. ibu-ibu rumpi. Valid. Ibu-ibu valid. Mbak, Ibu-ibu. pripun? Di depan. Di depan. Lah, mboten skeca namanya. Mboten napa-napa. Nggih, pun teng mriki mawon. Nek Mas Adi niku mboten ajeng gek njawel ngoten niku. Aman nih Mas Adi. Aman. Lah niku pun sewengi pun njawel Pak Pardi. Pak Pardi sing Golek sing dijawel. cedhek ngono ya. Nek mboten Pak Wariso. Nek kalih piye? Mboten kok njawel. Dia itu sebangsa kita, tenang. Mohon izin. Ya. 120 ya.